Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Bin sepuh sepuh ingkang pantas kinabekten sang ya para tamu kakung semua putri ingkang kula hormati, malih langkung dumateng Bapak Ibu Soleh Hidayat kaliyan Bu Suminah ingkang mangke badhe dipun wakili Sukatmin ing saestu sinubeng pakurmatan. Nyuwun pangapunten sawetawis kula kemawantun nikas watsana munggil kamardikan jingga sami awit awrat nuwun dawuh saking Bapak Bambang Suwarno sekalian garwa kawula piniji amargi matur dumateng Bapak Soleh Hidayat kaliyan Ibu ingkang mangke badhe dipun tampi dipun wakili Bapak Sukatmin ingkang winulya. Matur ingkang sepisan menika kula sak rombongan mboten telumpen tansah munjukaken syukur-syukur dumateng Gusti Allah alhamdulillahirabbil alamin. Awit lampahku saking dukuh pecinan RT kalih RW setunggal Desa Kepanjen Kecamatan Delanggu Kabupaten Klaten Jawa Tengah ngantos lumebet wonten Bapak Soleh Hidayat mriki wonten ing puthuk Desa Sidomakmur Kecamatan Tudaren Kabupaten Ngawi tansah winantu ing karayon. Ingkang nuwun mugi-mugi kalau suwun ugi lampahan ati dalem kemangke wit purwa madya lan usananipun saged lumampah kanthi wilujeng boten wonten halangan setunggal apa ugi. Amin. Mengatur salajengipun boten kelumpen yenipun Bapak Bambang Suwarno Saputra kepareng ngaturaken salam takdim dumateng keluarga kang Bapak Soleh Hidayat mriki kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kang ketiga menika kangge nglajengaken pirembagan ingkang sampun kawuri mbilih ing antasipun Bapak Bambang Suwarno kaliyan Ibu Sumarni saha keluarga Bapak Soleh Hidayat kaliyan Ibu Suminah sampun sarujuk sepakat badhe ngempalaken balung apisah njodaken putra kakungipun dan putra putripun menika Bagus Rio Adi Saputra putra jalur Bapak Bambang Suwarno kaliyan Ibu Sumarni ingkang pareng jatuh krami Rahayu Resmahani Maslihah putra pawisi saking Bapak Soleh Hidayat kaliyan Ibu Suminah. Saya utawi menika sampun dipun sarujuki menika ijab saha wujudan putra pinanten sekalian dinten menika. Ingkang menika kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim putra pinanten dalu sakepun kawula pasrahaken dumateng Bapak Sukatmin mangke borong katuraken Bapak Soleh Hidayat keluarga. Boten telumpen bilih Bapak Bambang Suwarno Saputra saestu maturaken panuwun ingkang tanpa pami awit ijabing putra sekalian sampun kelampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan menapa kala wawenjang watawis jam setengah 7 enjang wonten ing papan mriki saha wis sudaning pengantin sekalian ugi sampun kelampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan menapa ugi ingkang menika keluarga saking putri namung dari donga. Mugi-mugi putra sekalian pinesti dados jodoh ingkang sak lami-laminipun saged atut runtut runtung-runtung lan renteng-renteng saged dados kaken-kaken ninen-ninen pindha mimi-amin tuna basa Al-Qur'an pun mugi saged bangun keluarga sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Kanthi donga barakallahu laka wa barakallahu alaika wa jama'a bainakum fi khair amin. Bapak Soleh Hidayat Saputra sasanipun kawula masaken putra kakung ugi sinartan sarat troncang keping para krami ingkang mriki kula boten saged kawula aturaken setunggal. Mboga setunggal namung saged kawula perang dados tigang perkawis setunggal ingkang arupi boga kalih ingkang arupi wastra tiga ingkang arupi redana.
Sedaya kala wau kula aturaken dumateng Bapak Salah Hidayat lumantar Bapak Sukatmin mugi kepareng nampi kanthi penging manah mugi tansah damel sepeket anggenipun sami mbangun bebesan enggal. Ugi ingkang arep wirdana kula ugi mboten dipun parengaken mbikak isining amplop kala wau namung sedaya kawula aturaken bujupun namung kagem urun tumbas kangkung makaten. Ugi mboten ketelumpen apabila mangke payuhan menika sampun paripurna kula sarembugan badhe macal pasilan nyuwun pamit wangsul dumateng griya kula suwang-suwang namung doa pinanggih kula suwun mugi-mugi lampah saking ngawi mriki ngantos mugi dalem kawula suwang-suwang tansah winantu wilujeng sak margi-margi kos wangsul ingkang dilarut mriki muga mangke wilujeng sak laminipun. Bebelih boten kathah anggen kawula matur maketen ingkang kula saged waturaken ingkang menika bebelih kawula anggen matur kathah kekiranganipun kula nyadhang lumuturing sesa mutra pangapunten ing wasana billahi taufiq wal hidayah waridho walinaya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la kaula wa la quwata illa billah amma ba'du. Konjuk ngarsanipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh para pepunden ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman. Konjuk panjenenganipun para pangemban pangbating praja miwah satriyane negari ingkang mongko dados pundham pandhaming kawula dasih. Dumateng ngarsanipun alim ulama Rama Yai Rama Aji ingkang siang ratri tansah sumanding kitab suci wahyune ilahi ingkang mongko dados panuntun kiblating panembah ingkang sayekti luhuring budi. Dumateng kadang-kadang werda muda Sinoman Sinomawati ingkang tansah cancut gumregut makarti wonten dalipun Ibu Suminah ingkang kawula tresnani. Dumateng para tamu undangan kakung putri wabil khusus keluarga agung ingkang mijil saking wilayah Klaten ingkang sayekti kawula hormati. Kanthi linambaran trap sila ing budi miwah ngaturaken sewu agung ing paksama keparenga kawula cumantaka ngadeg ngabiyantara wonten panjenengan sami keparengipun pepunden kula Ibu Suminah sak kulawangsa kawula kinen nampi atur pangandika pasrah saking keluarga pisan ingkang mijil saking wilayah Klaten ingkang sampun kasepuhan pepunden kula Bapak Joko Triwinarso. Nanging saderengipun kawula nampi atur pangandika pasrah langkung rumiyin semangga tansah kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur kita dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sampun kepareng-paring pinten-pinten barokah rahmat taufik lan hidayah dumateng kula ramjan sami kacehna ing siang menika panjenengan saged rawuh kempal manunggal silaturahmi wonten dalem agung pepunden kula Ibu Suminah mriki kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten aral setunggal punapa Allahumma amin. Sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita tenggo-tenggo sapat lan pitulunganipun wiwit saking donya dumugi yaumul akhir. Para tamu kakung putri ingkang winantu sagung pakurmatan, kala au pepunden kula Joko Triwinarso ingkang sepindah ngaturaken salam taklim
Pepunden kula Ibu Suminah lumantar kawula sampun nampi salam taklim panjenengan kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang angka kalih pepunden kula Bapak Joko sampun masrahaken keng putra temanten kakung Mas Rio Adi Saputra Jalu Tanoyo Bapak Bambang Suwarno Ibu Sumarni ingkang mijil saking Pecinan Ndelanggu Klaten mulai jam menika menit menika Ibu Suminah kanthi nampi asta kalih pun boten beda-bedakaken putra mantu napa putra piyambak sedaya sampun kaandhep dados putra pribadinipun. Dene bab pangglumentahipun mbok pilih kang putra ing mangkenipun cumondhok wonten ing puntuk Sida Makmur sedaya kala wau bab pangglumentahipun dipun pasrahaken dumateng Ibu Suminah sabade dipun kuwentah kanthi sak sae-saenipun. Semanten ugi mbok pilih mengke nyanipun temanten kekalih cumondhok wonten ing Klaten bab panggluwentahipun ugi kasumanggaaken. Dene kala wau sampun masrahaken bubur ampe redana sedaya kala wau sampun katampi mugi-mugi sedaya kala wau saged hangentengaken ingkang dados sesanggemanipun Ibu Suminah ing mangkenipun dos sampun katampi kanthi asta kalih kanthi lila lan lega. Ing mangkenipun mbok pilih titipurna pahargyan prasaja ing siang menika sampun purna rampung keluarga ageng saking pepunden kula Bambang Suwarno Ibu Sumarni badhe nyuwun pamit. Panjenenganipun Ibu Suminah namung ngaturaken sugeng kondur. Mugi-mugi tindak panjenengan wiwit saking griya mriki dumugi dalem suwang-suwang tansah manggih rahayu widodo boten wonten rubida sakala. Saking kawula pribadi mbok menawi namung mekaten anggen kula nampi atur pangandika pasrah mbok bilih wonten atur ingkang kalantur kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purnaning lung tinampan kanthi jawat asta salaman. Purnaning lung tinampan kanthi wijang gamblang cetha malila. Kunjuk Bapak Joko Siswanto Joko Sriwinarsa kaliyan Bapak Sukatmit ngaturaken agenging panuwun. Krana rama Ibu Jangkep Banjajari ciptaning kayun putra kakin manten keparang netepi darmaning putra sungkem ring Sudarma nut ujare para sarjana ingkang datsu jananing budi sungkem ring Sudarma ingkang kos pisan putra kakin manten boten kepareng gaduh punang pusaka kaping kalih jimat kemat kaping tiganipun gamparan utawi slop kasuwun kalolos saking madyaning suku. Pramila saking menika kunjuk juru paes parengga busana Kaila Bridge widing organizer ingkang mijil saking jenak banyu biru monggo keparenga samapta lan satata. Dupi sedaya sampun samapta daya-daya kakin manten sungkem pepadaning Sudarma yakti lamun katinon saking Mandrawa pangyayah sumungkem mring Ibu Pertiwi. Mandhap saking Siti Hinggil Binanturata Risang Nalindra muda kekalih
ciptaning kayun sungkem pepadane Sudarma yen to kawijiling pangandikan Kanjeng Rama kula Risma ngaturaken sungkem pangabektos Rama. Duh Risma anak wadon tak tampa Yonggir. Ora liwat puja pangestune bapak tampan lono ya Nduk. Kula pundi mugi dados jimat Rama ya Yonggir tak pangestani ya Nduk. Kanjeng Ibu bektos kula penyuk riyo tak tampa ya Le. Ora liwat puja pangestune Ibu tampan lono Yonggir. Kula pundi mugi dados jimat Ibu ya Le. Ibu titip karo kowe wujude getih setetes balung sak ceklek kulit sesuai daging stampel. Awujud anak wedok Risma. Tresnanono lair tumukuning batinmu Yonggir. Linjih Ibu ngestaken to ya kana nggir bekti marang Ramamu ya Le. Lan kene anak wadon Risma. Caket kalih Ibu ngestaken dawuh Ibu. Kanjeng Ibu bektos kula konjuk Risma tak tampa ya Nduk. Ora liwat puja pangestune Ibu tampan lono Yonggir. Kula pundi mugi dados jimat. Eling-eling kowe cilik tak kempit kaya dening wadi tak mban tok ojong tak indit. Dewasamu diwengku dening sawijining priya sing bekti marang guru nabimu Yonggir. Anunjih ngestaken dawuh Ibu. Kanjeng Rama bektos kula kunjuk riyo tak tampa ya Le. Ora liwat puja pangestune bapak tampan ana Yonggir. Kula pundi mugi dados jimat Rama ya Yonggir. Ya ngene iki swargane wong tuwa Nggir. Swargane wong tuwa kuwi yen anak bekti karo wong tuwa. Kae Nggir Rama ibumu sing saka Ndelanggu ya rawuh bektenana sungkemana suwunana berkah pangestune Yonggir. Lho linjih Rama ngestaken dawuh ya Yonggir tak pangestani ya Le. Kakine manten gantos arsa sungkem Rama Ibu ingkang saking Ndelanggu. Bapak Bambang Suwarno Ibu Sumarni. Kanjeng Rama bektos kula kunjuk Risma tak tampa Yonggir. Ora liwat puja pangestune bapak tampan ana ya Nduk. Kula pundi mugi dados jimat Rama Kanjeng Ibu. Bektos kula kunjuk riyo tak tampa ya Le. Ora liwat puja pangestune Ibu tampan ana Yonggir. Nggih ngestaken dawuh Ibu. Ibu sunake marang Gusti Kang Maha Agung kebak barokah kebak rejeki nggonmu memangun bebrayan ya Le. Ngestaken dawuh Ibu kana bekti marang Ramamu ya Le. Lan kene anakku wadon cangket karo Ibu. Meninjih Ibu ngestaken dawuh. Kanjeng Ibu bektos kula kunjuk Risma tak tampa Yonggir. Ora liwat puja pangestune Ibu tampan none ya Nduk. Kula pundi mugi dados jimat Ibu. Pangestune Ibu pindhane Tirta Narmada rina wengi tumanduk mring sliramu Yonggir. Lanjih ngestaken dawuh. Kanjeng Rama bektos kula kunjuk riyo tak tampa ya Le. Ora liwat puja pangestune bapak tampan ana Yonggir. Kula pundi mugi dados jimat Rama ya Yonggir. Mung welinge bapak sliramu wis wani mengku dening sawijining wanita sing gedhe tanggung jawabmu marang keluargamu Yonggir. Sing teteken sing tetekun tindakno perintah agama mudhana kang dadi larangan Le.
ing kono bakal tinemu dalan padang lan dalan kamulyanmu yo nggir. Lho nggih, lomo wis sakendha wis kono nggir. Kono lenggo jajar sumanding karo bojomu. Engko ndak kedlarung-dlarung yo Le. Lho nggih, romo wis sakendha. Sungkem ring Sudarma sampun titi purna rampung. Sungkem ring Sudarma yekta dados wajibing agesang. Langkung-langkung sungkem dumateng Ibu awit Ibu menika papanipun Yoga Brata. Salebetipun Nawa Candra Dasa Harimila wajibipun sungkemi wondene Rama. Rama menika pinangka lumantarinipun tumitah ingkang kepareng ngukir jiwa raganing putra muli wajib dipun sungkemi. Kalajengaken tedhak pinetha poto berkah pangeston kapurwakan saking Rama Ibu Bapak Soleh Hidayat Ibu Suminah mangke kalajengaken kadang besan Bayi Bapak Bambang Suwarno Ibu Sumarni monggo wartawan foto kameramen keparenga samapta lan satata. Tedhak pinetha poto berkah pangeston kapurwakan Rama Ibu mangke kalajengaken kadang besan mangke kalajengaken Baraya Agung pangarap mangombyong temanten ingkang ibjil saking Kepanjen Delanggu nggih menika mangke sedaya kasuwun foto wit krana mboten wonten seratan lumantar kula nggih mangke kunjuk Bapak Joko Sri Winarso mangke kepareng hamrititsaken sinten-sinten kewala ingkang kasuwun foto. Kapurwakan Rama Ibu tumuli kadang besan tumuli Baraya Agung pangarak pangombyong temanten ingkang mijil saking Delanggu nggih sedaya kasuwun foto. Nggih kunjuk keluarganipun Lemang Hambugati Bapak Soleh Hidayat utawi Ibu Supinah mangke fotonipun wingking kewala. Monggo pangarap mongbyong temanten kang mijil saking Delanggu nggih Bapak Joko Sri Winarso Bapak pilih sekalian monggo sinten kewala awit mboten wonten seratan lumantar kula. Semirah malih pangarap pambyong temanten kang mijil saking Delanggu sedaya kemawon mangke kasuwun foto wit krana mboten wonten seratan lumantar kula dawa kapurwakan saking Bapak Joko Sri Winarso nggih nyontoni nggih nyontoni monggo wingkingipun keparenga samapta lan satata kanthi pangajap murih rancak swasana. Nggih monggo wingkingipun Bapak Joko Sri Winarso.
miyak sepiring swasana ca. Heeh. Yo. Iki cik foto bro nyantai bae. Heeh. Cih monggo mrikingipun sedaya pangarap pangambyong temanten menika mboten ateges ngirangi trap sila. Monggo foto masih berlanjut. Mangke menika foto warga agung saking Delanggu pangarap pangambyong temanten sedaya kasuwun foto. Murih rancak swasana Desa Mawacara Negara Mawatata murih rancak swasana titi laksana caripun dumawah tanggap wacana atur pambagyarja sugeng rawuh kunjungan dika sami para tamu beceking bombong bingah birawaning manah Bapak Soleh Hidayat nggih nampi rawuh panjenengan dika sami satemah boten kuwawi matur piyambak ing ngarsa njenengan dika sami ing mriki panjenenganipun kepareng sumulih salira pepundhen kula ingkang kinabeten Bapak Suparjo ingkang pinangka talanging basa. Pramila saking menika konjo pepundhen Bapak Suparjo monggo sasana pun handika kula sumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillah ajma'in amma ba'du. Winatos sagoreng karyon kunjuk dumateng arsanipun para bin sepuh adi sepuh para pepundhen ingkang hanggung hamestuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang sayekti luhuring budi kunjuk dumateng arsanipun para alim para ulama ingkang siang pantarane ratri tansah sumanding kitab wahyuning ilahi ingkang minangka panuntuning kiblat ing panembah ingkang sampun pono ing pawawas lebda ing pitutur ingkang sayekti luhuring budi kunjuk dumateng arsanipun pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari ingkang haminangka pundhang pandeming kawula dasih ingkang satuhu tinudarsana kunjuk dumateng arsanipun para bapak para ibu tamu undangan kakung saputri ingkang kula hormati mboten katalumpen kunjuk dumateng sedaya pangarahipun Sri Atmaja temanten kakung ingkang mijil saking Klaten ingkang satuhu kula hormati ugi. Saderengipun kepareng kala matur dumateng panjenengan sedaya supados purwa madya wasana wonten ing rikalanggahan siang punika tansah kalis nir ing sambikala sumangga nuwun kala dherekaken ngrancut budayaning ponang hangga sinawung ngunjukaken rasa syukur kita wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala.
atas pinten nikmat rahmat taufik hidayah ingkang sampun kaparingaken dumateng kula dalasan panjenengan sedaya sehingga wonten ing rikalenggan siang menika kula dalasan panjenengan sedaya saged sami rawuh makempal manunggal silaturahim wonten ing labetipun hadicara walimatul urus dawuhipun Sri Atmaja temanten kekalih wonten ing rikalenggan siang menika kanthi kawontenan ingkang hangresepaken. Ingkang nomor kalih sholawat dalah salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun pinangka panuntuning umat Islam wiwit jaman jaliyah ngantos dumugi ning jaman keislaman punika lan mugi-mugi kula dalasan panjenengan sedaya tansah mangun miturut punapa ingkang dados piwucal-piwucalipun ugi ingkang kinto tenggo syafaat menggah pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Punjuk dumateng ngarsanipun para pinsepuh adi sepuh para papunden ingkang dap satuhu kinabekten kepareng ing mriki kawula cumantaka ngabiyantara wonten ing ngarsa jenengan sami lan inggih saking amratipun jeban kawula ngemban dawuh saking pepunden kula panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah dalasan Ibu Suminah kawula kapinarcaya paring atur panggih-bagya kunjuk para rawuh sedayanipun saking bombong saha gembiranipun manah pepunden kula panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah dalasan Ibu Suminah boten kasdu matur priyangga hamba bilih matur boten saged kawiyos wonten ing lati hanamung kandhek wonten ing jangga pramila saking menika pepunden kula panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah dalasan Ibu Suminah ngreksaya dumateng kawula kinen atur pangayu bagya kunjuk para rawuh sedayanipun wondene ing angka sepindhah pepunden kula panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah dalasan Ibu Suminah ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh dalasan sunggelenggah kanthi sekecanipun manah sinambi hanggerapi punapa ingkang dados pasugatan saking pepunden kula panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah dalasan Ibu Suminah kanthi suka gerembanu manah dumateng panjenengan sedayanipun. Jangkep nomor kalih panjenenganipun pepunden kula Bapak Soleh Hidayah ngaturaken agungé panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sedaya sehingga wonten ing rikalenggan siang menika panjenengan sedaya saged anglonggaraken wekdal saperlu rawuh nuhoni undangan saking pepunden kula panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah. Pramila saking minangka kanthi rawuh panjenengan sedaya pepunden kula panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun hamba bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya wonten kekirangan saha kalepatanipun milai saking papan palenggahan pagubuhan dalasan pasugatan ingkang boten nuju prana dumateng manah panjenengan sedaya pramila wonten ing rikalenggan siang menika lumantar kawula ingkang nyuwunaken agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Soleh Hidayah dalasan Ibu Suminah
ngaturaken agunging panuwun dhumateng tangga pepalih sanak kadang mitra tetepangan ingkang sampun kersa hambiyantu ingkang wujudipun punapa kemawon ing akhiripun saged hangenteng-entengi jejibanipun pepundhen kula panjenenganipun Bapak Saleh Hidayah dalasan Ibu Suminah saged hanglancaraken hanggenipun kagungan hajat saking pepundhen kula panjenenganipun Bapak Saleh Hidayah dalasan Ibu Suminah. Ingkang salajengipun hanggenipun kagungan hajat pepundhen kula panjenenganipun Bapak Saleh Hidayah dalasan Ibu Suminah sampun karancap sauntawis dangu. Hanaming kawontenanipun wonten ing rikala gangsang menika tentu kewala taksih kathah kekiranganipun pramila saking menika mawantu-wantu pepundhen kula panjenenganipun Bapak Saleh Hidayah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun wondene wasipun gati panjenenganipun Bapak Saleh Hidayah dalasan Ibu Suminah wonten ing rikalenggahan siang punika netepi darmaning sepah Mahagya Suta Amiwaha Siwi inggih menika putri kinasih ingkang seneng asma Rara Ayu Rismahani Muslikah ingkang sampun jinatu krama saking Jaka Penilih inggih menika panjenenganipun Bagus Rio Adi Saputra Atmaja Jalu panjenenganipun Bapak Bambang Suwarno dalasan Ibu Sumarni ingkang mijil saking Klaten. Ijab kabul sampun kalaksanan kasembadan rikala enjang antawis tabuh pitu miturut catatane agami ingkang rinasuk panjenenganipun Sri Atmaja temanten kekalih. Ugi wonten ing rikalenggahan siang menika ugi kalajengaken dhawuhipun Sri Atmaja temanten kekalih sampun kaleksanan kasembadan tulus nir ing sambikala boten manggi alangan satunggal punapa-punapa miturut catatane adat widi widana ingkang sumampah wonten ing dusun Puntuk. Pramila saking menika kanthi doa restu kula panjenengan sedaya estu panjenenganipun Bapak Saleh Hidayah dalasan Ibu Suminah hanggenipun kagungan kersa mugi-mugi tansah dinangkung saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala tulus nir ing sambikala boten manggi alangan satunggal punapa-punapa ugi pinanganten kekalih salebetipun hanggebyur wonten ing alam rumah tangga dadosa keluarga ingkang ayem tentrem keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Punjuk dumateng ngarsanipun para pinisepuh adi sepuh para pepundhen ingkang bab satuhu kinabekten mbok bilih namo mekaten menggah ingkang saged kalaturaken haminangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Saleh Hidayah dalasan Ibu Suminah saking kula pribadi hambok bilih hanggen kula matur dumateng panjenengan sedaya tentu kewala taksih kathah kekiranganipun mawantu-wantu nyuwun lomba terisih samudra bangsami ingkang saageng-agengipun billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijiling wicara pangyayah wulan tumanggaling wanci panglong kumananing sabda pepundhen Bapak Suparjo ingkang sampun paring atur pambagir jayuwana sugeng rawuh kanjenengan dika sami para tamu
Kunjuk Bapak Suparjo ngaturaken agenging panuwun. Gemene wekdal sedyanipun kayun temanten badhe kakanthi manjing Wismawuri kasantunan busana. Nanging saderengipun kunjuk diajeng ditaloren ingkang mijil saking Sragen Asri monggo pinangka suba manggolane kirap monggo keparenga daya-daya jengkar saking Palenggan Boyongat Maja temanten kekalih kakanthi manjing Wismawuri kasantunan busana. Dimas apa diajeng to iki jane ditaloren monggo keparenga samapta lan satata. Pun ler ombaing samudaya mangke kunjuk juru paestan busana Rama Ibu kadang pisan kentun kewala awit mangke wonten adicara bubakan. Tambur beri belah jan lir ombake samudra ya wah enjing bidang gumurung tambur beri lah kemayune dadakan mancing kapiyarsa swaranipun lir ombaking samudaya ya enjing bidang manjing droning Wisma Wiwaha ki suda manggon lho nganti Domas Talang Patih miring repre getek Maria Marse bosong pakur pajakaring Sri Naranatata yekti lamun katinon saking Mandrawa pangyayah pucung ingkang nedeng wuyung sik dit iki jek request campur sarine mereke YouTube
Konjo juru paes parenggo busana mengke ingkang hamengku gati tan kantun kadang besan mengke kentun kewala awit krana mangke wonten upacara bubaan. Nolado laku kang utama tumrap wong kang mapaning tanah Jawa. Minangka sarana nguri-uri budaya Jawi hanggegulang handuduk ngrembakakaken seni budaya Jawi kang endah edi milangoni kadhi ingkang gumelar wonten dalem agung Bapak Soleh Hidayat Ibu Suminah mapan wonten ing padukuhan Puntuk RT kalih RW sekawan Sido Makmur Widodaren puniki. Pindhane jalma kang ilu kaca tangkep pasta sembah karna wrohing diri. Lire budaya kang becik tinulatna budaya kang ala padha sing kirana. Ya mengkono iku sejatine warta uriwi budaya Jawi. Kos pisan ngayun lah menika tawarane Ki Suba Manggala ya sang Senopati Agung katelah cucuk lampah ya cantang balung tindihan ditaloni mijil saking Sragen Lasri Bumi Sukawati tindak nyosi nambi beksa saking tetembungan Hambekesa ingkang mengkuwerdi nadayang to seni kagunan Jawi ananging tan lepyan nggih nyumanembah marang karsaning Gusti satemah malang mangung satemah malang ing parah kebaing kapit lan labet yo bangkit kinarya pangayoman pinangka gegunaning lamika Maha Prabu Riyo Adisara pun kelampahan gegandhengan dengan ding garwa Prameswari nata kusumaning ayu Diah ayu Rara Risma Hanim kemeplutan sahpletan astanira datan genggang sanadyan to hamung sarambut ora mantra-mantra titah sawantah pangyayah kumajaya Dewatih Ngejawantah kambanan juru pangrengga busana kondang kaloka kaila bridge wedding organizer ingkang mijil saking jenak Banyu Biru Widodaren Ngawi Jawi Wetan paesane becik busanane apik mila datan mokal pinitaya juru pangrengga busana laju tindhaira Ki Suba Manggala daya-daya mancing wonten ing panti pambusanan teka mengkene jiling pangandikan Ki Suba Manggala ingkang dereng kawiyos sing lesan Uga rampe bubaan dipun samaptaken kali mik Mas operator mike kirap ingkang kesepisan ugi sampun titipura rambung lulus Raharja niskala nering sampikala monggo adicara bubaan konjo Eyang Pujangga Pebunden Bapak Sukatmin monggo
keparenga samapta lan satata.